Lah iso aku jawab kuwi lho. Elek. Lagu iki. Hah? Iki menggambarkan tentang kesetiaan. Sinarengan. Nah, iya, Sinarengan ini apa toh? Kebersamaan. Kebersamaan, bebarengan. Heeh. Urip wong loro. Laku teko tuwa bebarengan. Muga-muga mlaku bebarengan nganti tua Mas Charles dan Mbak Nisa. Kita? Kita itu ditanggap ning acara wedding. Heeh. Lagunya itu juga harus nuansa semangat. Aja sing nuansa sing kayak putus-putus. Contone. Kayak contone sapa mau? Mbak Putri mau nyanyi apa mau? Anu Kusumaning Ati. Heeh, Kusumaning Ati. Wih lagu bahagia. Bahagia. Heeh. Kusumati direk bunganya hati. Rinvi mau nyanyi apa? Nyanyi Tombok Kangen. Tombok kangen ya bahagia. Bahagia. Kan tombok kangen. Tombok kangen ya, bahagia. tombok kangen kan ketemu. Ketemu. Heeh. Terus Mbak Afi mau nyanyi apa? Nyanyi ke Taman Asmara. Taman Asmara ya. Wih lagu bahagia. Ke Taman Asmara. Ke taman ke taman. Taman Asmara ya Cinta. Asmara. Berarti kan taman cinta. Lah aku mau nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Aku Sinarengan. Sadurunge. Sadurunge mau anu Kasetian Jati. Oh iya bahagia. Bahagia aku gak nyanyi sing aneh-aneh. Ojo aneh. Pokoknya lagune cinta lop-lop pokoknya. Ayo saiki karo Mbak Afi ya Mbak Afi. Sini Mbak Afi. Ngene. Yo. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Apa pirong dibangun? Pagiku warisan timbah kakung. Asik. Sarapanku sambel korek saka jagung. Ayo lagune untuk awal ya Mas. Oke. Mas kawal Mas. Kawal. Jangan kalem. Kan pas bagian bis holo bis kuntul Paris. Aku. Bareng ya Mas. Bareng ya. Bareng Ya. ya. Iya iya. Bis kolo bis. Urek. Joko susu saya. Iya iya. Ya. Tengah. Namanya banci tengah. banci tengah banci tengah. Lanang tanggal Tanggal 15 padang bulan. Lelo lelo lelo. Lagu biyen Ya. ya. Dadake kuncung karo kanca-kanca mengkar ada Niken Salintri dan juga Afi Pelangi Audio Niken Bismillah Salintri ya, Mas. Family. Lah semoga oke. Soalnya cacake demen ati. Rada keringingen. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Lampiku warisan mbah kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Posokan watu ning kali nyomlok ning gedung. Jaman dhisik apa Mbak? Durung usum satu. Ampiku warisane mbah kakung. Dolananku montor cilik saka lempung. Bis kota Paris Rangkasane saiki wis. Bis kota Paris Kekereken kotaku wis. Niken Afi. Ada Mas Bambang. Aku digudang sayang gede dadi dokter. Sing ngundang mbake. Tanggal 15 sepadan jinglang bulane bundar. Barang wis gede aku disontek kebundut. Terna sontek. Aku ayo. Ojo